Jaran dor. Niku nek nyuwun jenggleng jaran dor. Pripun? Pripun Mas Jolang? Orek-orek Sidomulyo. Sidomulyo orek-orek. Nah. Sidomulyo orek-orek Mas. Orek-orek pedhot napa mboten? Ya dipedhotno no. Ah nggih. Kok sing biasa nggih. Biasa ya. Sing biasa. Ora entuk salah. Nek gak iso parikan kok nek salah didenda 50-an. Ya lah aku gak setuju wae. Monggo Sidomulyo orek-orek pedhot. Alon-alon no. Monggo Mas Giarto kalian kanca-kanca. Iya. Sajake nyata kabeh walengku rinalan wangine jangan kembo wujud bondo sekolah tanda netra nyampe Sidomukti Sidomulyo sajake nyata kabeh welingmu rina lan bagine aja nganti kembo wujud bondo tanda tresna nyamping Sidomulyo Sidomulyo sajake nyata kabeh walengku ayo Pak Priyadi rina lan wangine jangan kembo rina lan bagine aja nganti kembo wujud bondo tanda tresna nyamping Sidomukti Kamis pito ya Mas Kamis pito Aja Mas Den Sumarang mring yang sosmo saiki ngalih endi jas ya Peraturane piye Mbak Yu? peraturan nggih parikan nek mboten pas nggih didenda 50.000 apa meneh nek ora iso Lah nek iso ya gak apa-apa ning nek gak iso kliru sithik ya tetep 50 ya siap aku sendok porok ukir-ukiran Mbak Yu ayu bentrok dadi pikiran saya kaya ngono ya Mas lali Roma bola bali rekan bola bali rekan bola bali rekan bola bali dadi
goleki sing rapati yo iso. Ah, saya tahu. Pak Gembong pripun? Iso Pak Gembong iso. Pak Gembong ngeten paling ulun tiwas edan rakelan. ayo. Ya Mas, jangkawuri. Mas tinggal saumpama. Ya yo ya yo. Ya yo ya yo, saiki ngalih endi? Jos ya ya ya. Iki mbok bilih kersa Bu Camat. Bu Camat to. Diaturi. Ingkang pundi to piyantunipun? Piyaine. Bu Camat monggo. Ah, Bu Camat nggih. Ya Bu Camat. Monggo. Nuwun sewu sithik mawon Bu. Monggo Bu. Ya wong muga-muga Wakil Bu Lurah, monggo parian. oh alah. Oh, mboten kersa. Ora kersa. Timun sigarane ayo bangun negarane. Kenes mane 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 Marti Kosa mengko salu welut misa saiki ngalih endi jos ya Ketua panitia Mbak Eko sing ganteng dhewe ko Pak Joko Suwito. Oh nggih Pak monggo Joko. Pak nggih Pak Joko. Nyangking ember kiwa tengen lungguh jejer nggo tamba tangan. Matur nuwun Pak Joko. jangan ngono ning aja ngono kelarama karya wulan lelakone wong ngawur Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Matur suwun sedaya nggih. Pak Gembong sembah nuwun, rahayu. Ya wae ora entuk dendonan belas. lah iso kabeh kok Mas Ya kan Bapak nggih. Nggih, nggih. Mas Sembah nuwun. Mas Dulang. Iya nggih. ora entuk dendonan belas aku sedih jane Ora wong wis mau diparingi Bu. oh nggih Pak Camat nggih maringi sampun matur suwun nggih Pak Bu Wis tak batin nang ora-ora pedhot ning jenengan kosong wis. Sembah nuwun mergo piyayine budaya kabeh Mbak. Nggih, leres. Apa meneh kok ora pedhot segala jenis seni Saged semuanya nggih. saged nggih. Nggih. Sembah nuwun salam rahayu makin dicintai rakyat dan semakin maju Denar desa yang ayem tentrem gotong royong. tepuk tangan monggo Iki dibacetke ning panggung ya nak ya. Nggih. Engko nek ning kene wis royok tukang parkir entek wis. ayo Mas Dulang, Nggih. ketangalipun niku wedal limbuhan kula kinten cekap semanten biyen awit napa mengke niku diantu-antu Durpres ketiga. Oke. Nak mboten ndang goro-goro mesake nggih keluarga. Derekaken macange Mbak Limbo Nggih. monggo. Bacote lampas kedap mawon, Guys. Ayo nduk bacote lakon ya, Nduk. mongko gantining tumuwuh
saklami mung awasilin eling lukitaning alam dadi wedyaning dumati ning sangsaya yaiku pangraksaning urip ulah dalah paman Patih Suratrimanta man pangestunipun paman Suratrimanta kula entuk gawe man kersanipun anak Prabu kados pundi lho katemben kemawon kula sowan wonten ngersanipun Kanjeng Rama Basudewa anggen kula badhe nggih menika ngadani adon-adon jago dipun pinangkani dene Kanjeng Rama man lah dalah menika langkung prayogi kangge nglancaraken lekas paduka nggih man nggih pancen kados mekaten man manggiling-iling mangiling-iling man mangke salebetipun perang tanding wonten Blabar Drawat Janet Cincang sak wanci-wanci wonten bocah ireng mulus niku jenenge Nayarana diage mangtin nggih menika tinggalke mungsuh sampean Mang Candhak Nayarana enggal dipun pejahi man wonten bocah ireng mulus Candhak Paten nggih man nggih nalika paman Suratrimanta perang tanding wonten Blabar Kawatan Cincang kok nggih menika ngerti ana bocah bule niku jenenge Kokrasana Candhak Gulune pateni man dipun pateni nggih man nggih sampeyan perang tanding ana bocah wadon ireng manis rambuté rada ngombak sithik Candhak cekel pateni ampun man niku sing jenenge Bratajaya Bratajaya niku calon ibune wong sak negara Mandura nggih niku sing kula goleki man inggih teman Prayeto ngati-ngati wan perang tanding Blabar Kawat Janet Cincang sampun samekta kantun ngentosi jago saking kasepuhan wan lho nika kantonipun Paman Ugrasena man Paman Ugrasena ingkang sampun kepareng rawuh menapa ingkang wonten wingking dika menika jago saking Mandura man inggih nggir anak Mas Basura Kangsa ingkang wonten wingking kula menika jago saking kasempuhan Mandura menika pun Bratasena lah dalah wah gedhe dhuwur semune bobot timbang karo Paman Patih Sumantriwanta man sampeyan ampun nggih menika wedi sampeyan ampun minder mungsuh jago Mandura menika man kula wonten dawuh aja wedi man inggih kula sampun ngertos ampun wedi mboten nggih Bratasena walah suarane gumleger kaya lindung ayo Kangsadewa jagomu endi konen maju rene tak plotote nyawan ulah dalah sampean arep diplotot man kula mboten sumelang Raden bocah gedhe dhuwur kaya ngoten niku pengapasane kula ngerti mpun to mang tenangke pikir sampean pun tentremke penggalih sampean oh nggih man nggih Paman Ugrasena wan
kula wonten dawuh anggir kangsa rening jago saking Sangapura lan saking Mandura sampun sami sawata sakmangke nggih menika saderengipun adon-adon kawitan menika kedah nggih menika mawi ngabotowan supados langkonges supados langkeng nggih menika seru ngabotowan ate nggih man ngabotowan menika larangipun agami ugi negari lho dilarang ki lak ya nek konangan to man ora konangan ora apa-apa to man sampeyan ampun ngoten ora tingkah maman mboten menawi mboten nangge ngabotowan wah kirang seru kirang nges nggih adon-adon kok mboten ngangge totoan niku pripun nggih kula namung nderek nggih sak yuta wani apa ora nggih menawi namung sak yuta kula waton bagus wan diunggahke meneh 10 yuta inggih menawi namung 10 yuta kula nderek bagus diunggahke meneh 100 yuta lah kok saya panas mriku pripun lho sampeyan adine ratu lho adine ratu mosok 100 yuta ora wani piye Bratasena waneni wae inggih kula nderek bagus 100 yuta wani diundhake meneh 1 miliar lho kok saya panas saya dhuwur niku prene wani apa ora adine ratu jak totone imbas-imbis wani ora inggih kula namung nderek 1 triliun kula namung nderek dipentoke sisan maman dipentok sisan bur manuk tegesipun menawi jago saking nggih menika Mandura menang kula kangsa dewa negara bondo donya saking Sengkara kula pasrahaken dumateng Paduka Paman Ugrasena nanging samantenipun menawi jago kula Paman Suratirmata ingkang menang negari Mandura sak bondo donya kula dados hukumanipun kangsa dewa alah dalah lah kok kados mekaten kersa Paduka nang ngarep bakune Paman wani apa ora piye Bratasena wah diwaneni wae wong kaya ngene iki kudu disirnake saka bumi nanging totoane negara lho Bratasena nyawaku sing tak totoke ya ing kaya mengkono kula saduraten bagus man kula wonten dawuh sarene sago saking Mandura sampun siaga sakliyane jago sing arep tanding mudhun saka palekan mudhun Paman kula wonten dawuh nika Bratasena mangilangke nyawane mangungkrah-ungkrah nyawane pangbubrah sangkratan monggo mulya man hati-hati Ngresena
Loh, bendelong. Loh, paman Ugra Sinon. Man! Loh! Man! Ambuk Surata-rata Semata. Jagone kan boto sembadu. Ayo, Bratasena demikate. Ayo Bratasena nyodon Widata mangsa diwayana parang. Bratasena, so kirang-kirang kowe menang panding karo Paman Suratrimata. Bangsa ana barat. Lho, ana bocah bule rupane ora pangkling. Lho, Kakrasana. Iki sing tak goleki anane nggonku anake adon jago mung kepengin kowe Kakrasana Narayana metu saka pandheanmu. Oh, ora bisa mlateni kowe. Ra kelakon aku dadi ratu ana negara Mandura lambemu.
Ayo. Andi ono aparat. Wih. Ayo. Wih. Wih. Kakang Krakrasana dipiting karo Kangsa kaya menawa Kakang Krakrasana. Ampun kuatos Kakang. Badhe kula tamani senjata cakra wah lakon lebur luluh kae Kangsa. Krakrasana, bangga kowe. Iki tak rakyat tak pikot kowe. Ucap karo itu. Nalika samana kirang waspada Raden Bangsadewa. Kenaman nggih menika senjata cakra Baskara. Lakon sakmenika lebur luluh tan monggo mulya. Mati dening aku kowe Krakrasana. Oh Yai. Wah lah, iki mau mbok kapake Yai. Kangsa Dewa mbok kapake Yai. Nyun sewu Kang Mas pikantuk berkah saha pangestu paduka. Kula mihutu dawuh paduka, kula merguru lajeng pikantuk nggih menika senjata cakra saking Penembahan Padmanaka. Lah senjata cakra kula damel nggih menika mejahi Kangsa Dewa. Oh aladal. Adikku tenan kowe, adikku tenan. Yen ngono ayo Yai. Padha sowanana ngersane Rama Prabu ing Mandura Yai tak dherekake monggo kula dherekaken Kang Mas.